Assalamualaikum. Ing papan pawanggahan Siyogyogya. Atur salam kagem Bapak Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Dedonga kawiwitan. Cekap. Nggih, matur nuwun Mas Bima. Sifa Pak. Sifa. Oh, Sifa sakit ya. Sifa. Yeah. Nggih. Sugeng pepanggen malih kalian sinau basa Jawa nggih, Pak Guru. Bikak masker rumiyin nggih. Siswa ingkang rembagan nggih menawi lenggahipun radi caket ngginakaken masker langkung sae. Dene mangke rembagan Pak Guru ngangge masker malih saged. Lajeng seragam ingkang dereng rapi dipun lebetaken rumiyin. Nggih, seragam dipun lebetaken sampun. Nggih. Menawi sampun, nah dinten menika pinanggih malih kalian sinau basa Jawi, mangke badhe sinau menapa to? Nah, mangke wonten gayutanipun kalian materi wonten ing ngajeng menika. Nggih, saderengipun nggih supados radi regeng bibar sinau mbok menawi pun jam-jam semanten iki radi ngantuk. Mangke menapa? Ice breaking rumiyin wonten gayutanipun kalian sinau ing dinten menika bab aksara Jawa. Nggih, ice breakingipun pripun? Mangke nderek Pak Guru. Nggih. Nah. Menika menawi mangke napa? Nika meh sami kalian lagu Kalau Kau Suka Hati. Nah, menawi menika mangke sampun sak larik sami keplok nggih. Keplok niku tepuk keplok. Nah, tuladhanipun ngaten, Halapaya raga nakasada. Nah, keplok iku bentuk aksarane meh padha. Wacada duwe cucuk, ngapa duwe payung, jeruk es, turu es motor e. Ping pisan malih diambali dibaleni saking ngajeng malih saka ngarep lajeng sampun ping kalih. Samangika sedaya ngadeg rumiyin, yuk. Oke, menawi Pak Guru miwiti setunggal kalih tiga pun miwiti pun saged dereng kinten-kinten. Kalih senam ngeten napa senam niki nggih. Kajengipun luwes. Halapaya rada angel to. Nah, supados luwes. Setunggal kalih tiga. Halapaya raga nakasada. Iki bentuk aksarane meh padha. Wacada duwe cucuk, ngapa duwe payung, jaru turu es motor e. Pisan malih, halapaya raga nakasada. Iku bentuk aksarane meh padha. Wacada duwe cucuk, ngapa duwe payung, jaru turu es motor e. Nggih, njen keplok pamuran yen. Matur nuwun. Monggo saged napa? Linggih malih wonten mriku. Nah, sampun wonten ayutanipun, wonten hubunganipun kalian sinau aksara Jawa kala wau berarti dinten menika badhe ngrembak menapa? Bab aksara Jawa. Nggih. Nah, menika wonten Pak Guru wonten video. Wonten ingkang tasih kemutan menika seratan mawi aksara menapa? Kula Pak. Nggih, yuk Mas Aldi. Nggih, monggo. Kok aksara Jawa nggih wong sampun
Sami badhe ngrembak bab aksara Jawa nggih. Seratan mawi aksara Jawa. Nah, lajeng Pak Guru badhe mundhut pirsa. Menika leres seratan aksara Jawa. Namung kenging menapa kedah sinau aksara Jawa? Saged maos aksara Jawa. Nggih, leres sanget. Kejaba menika kinten ngopo? Kinten menapa? Ancasipun sinau aksara Jawa. Cobi ningali video menika riyen. Nah, video bab aksara Jawa. Cobi dipun tingali video menika. Nah, gambar menapa menika? Wo, plang. Plang napa? Plakat SMA Negeri nggih 1 Majenang. Sampun nate mriku? Badhe sekolah mriku? Nggih, cobi wonten tulisane napa niku? Lajeng nggih aksara Jawa sami kalian kitha-kitha utawa kutha-kutha ingkang nggih wonten mergi-merginipun wonten seratanipun aksara Jawa. Nggih, nek wonten mriki nggih wonten SMA Majenang. SMA Majenang ditulisi plangipun ngangge aksara Jawa. Sampun nate dhateng kitha Surakarta. Solo nek ejakane Indonesia. Sampun, Mas Rehan sampun. Sinten malih? Sampun nate wonten Jogja. Oh, Yogya sampun. Kathah kula kinten nang Jogja. Nah, wonten kutha-kutha menika wonten tulisan-tulisan mawi aksara Jawa menika. Leres ingkang dipun andharaken Mbak sinten mo? Mbak Vina? Oh, Vicky, ganti-ganti jeneng Pak Guru nggih. Nggih. Mbak Vicky wong andharaken supados saged maos aksara Jawa. Leres sanget. Nah, kejawi menika supados menapa? Nggih. Kenging menapa kedah sinau aksara Jawa? Supados maos utawi nyerat aksara Jawa kadosta wekdal transliterasi. Transliterasi niku napa to? Alih aksara ganti aksara saking aksara nggih Latin dados aksara Jawa utawa diwalik saking aksara Jawa dhateng aksara Latin. Nah, menika saged maos nulis wonten ing papan-papan tertentu, wonten website, wonten tugu lan sak pinunggalanipun. Nggih, nah sak menika mangke badhe nyerat bab aksara Jawa, badhe nulis bab aksara Jawa. Nggih. Nah, lajeng rumiyin sampun nate sinau aksara Jawa? Wingi-wingi sampun nate sinau aksara Jawa? Sampun. Ten pundi? Wonten SD. Wonten ulangan basa Jawa wekdal SD, basa Jawi wekdal SD nyinau bab aksara Jawa. Sampun nulis maos? Nulis maca? Nyerat napa maos? Kalih-kalih. Oh, kalih-kalih. Nggih. Dados sakmenika kantun ngambali nggih, kantun ngambali menapa ingkang sampun dipun sinau wekdal SD. Nggih, lajeng. Nah, kenging napa kedah sinau aksara Jawa menika gayutanipun kalian capaian pembelajaran wonten kurikulum Merdeka. Peserta didik mampu menulis kalimat beraksara Jawa sesuai kaidah penulisan aksara Jawa. Lajeng lajeng ancasipun ulangan utawi tujuan pembelajaran menika setunggal wonten ing pepanggihan menika pertemuan 1. Siswa saged menganalisis kalimat beraksara Jawa legena dan pasangan serta penerapan sandangan dengan teliti. Kalih saged mengalih aksarakan kalimat beraksara Latin ke dalam aksara Jawa dengan bertanggung jawab. Oke, lajeng saking tujuan pembelajaran kalau wau pambijinipun utawi biji saklebetipun ulangan penilaian pembelajaran gandeng kurikulum Merdeka menika setunggal wonten asesmen diagnostik utawi pretest. Saderengipun ulangan niki mangke lajeng wonten asesmen formatif utawi penilaian sikap
Sadalungipun wulangan lajeng wonten asesmen performa, proses anggenipun diskusi mangke rembagan, lajeng asesmen sumatif menika wonten penilaian pengetahuan, garapan kelompok kalian keterampilan saha postes wonten ing pungkasan. Lah mugi-mugi mohon mboten wonten ingkang remedi. Nah, ingkang sampun tuntas, ingkang sampun lulus mangke saged nggarap pengayaan. Nggih. Nah, lajeng sakmenika menawi sampun pun cawisaken HP-nipun sami beto HP nggih? Nggih, sami beto HP. Sakmenika cobi dipun garap asesmen diagnosis utawi pretest ingkang sampun Pak Guru share wonten grup WA. Monggo kalian dolanan game menika. Kalih menit nggih wekdalipun nggih? Nggih. Kalih menit. Nah, mangke nggarap kados mekaten. Monggo kalih menit wekdalipun. Setunggal menit malih. Nggih, saged di landscape ngeten menawi alit banget, cilik banget saged di pun landscape. Wotese nunggu muter-muter. Nggih, mboten napa-napa. Tasih loading. Nggih, sing balon-balon sampun? Nah, ingkang balon-balon. Ingkang balon-balon. Yuk, sampun. Oke, kados wonten ing gambar menika. Sampun? Ya, sampun nggih? Sampun. Cobi dipun tingali hasilipun. Nggih. Hasilipun garapan. Nggih, cobi menika wonten ingkang pikantuk pinten menika? 368. Wah, paling inggil. Nggih. 368 wonten ingkang dereng nyerat nomonipun. Mangke ditulis nggih. Saderengipun napa? Wonten papan skor mangke dipun serat nomonipun sinten? Pami. Mas Rehan nggih tulis Rehan. Terus sinten malih? Bima nggih tulis Bima. Mas Bima ngoten nggih? Nah, lajeng ingkang dereng rampung monggo saged dipun pungkasi dipun dirampung kiri sakniki lajeng mangke pun lajengaken lajeng ingkang bijinipun tasih wonten radi ngandhap
Monggo sinau malih mengke bibar menika sinau sesarengan bab aksara Jawa kalian kelompokipun ingkang sampun sae dipun indakaken nggih. Dipun tambahi bijinipun. Nggih. Lajeng Pak Guru lajengaken menika wau bab hasilipun pretest. Nah, lajeng saking seratan menika kalian gladen ingkang sampun bijinipun inggil gladen menika sakajengipun tambah inggil ingkang tasih radi wonten andhap saged dipun indakaken malih. Nah, menika seratan sinten ingkang saged maos seratan menika? Kula, Pak. Oh nggih, Mas Rehan. Niku jawabane kula nembe sinau. Kula nembe sinau nggih cobi. Kula nembe sinau. Leres mboten? Munggal mboten wonten tegesipun mboten? Mboten. Kudune napa ingkang leres? Seratan menika desipun tasih lepat. Kedahipun ingkang leres menapa? Yuk kudune napa ingkang leres? Oh nggih, Mbak. Ingkang leres kula nembe sinau. Ingkang leres kula Nembe sinau. nembe sinau. Nggih, desipun lepat anggenipun ginakaken napa? Sandangan. Mbak sinten, Bu? Mbak Rara. Nggih. Nggih, matur nuwun ingkang sampun mangsuli. Desipun anggenipun nyerat sandangan tasih lepat, tasih salah nggih. Salah menika basa kramanipun lepat. Nah, nggih menika anggenipun nyerat sandangan kirang laras. Sandangan menika napa? Sandangan pasa aksara legena lan sak pinunggalanipun. Nah, sinaos riyen sampun sakmenika cobi kalian dipun ambali malih. Ingkang dipun wastani aksara legena. Aksara legena inggih menika nggih, aksara legena inggih menika aksara ingkang dereng pikantuk wuwuhan sandangan utawi ewah-ewahan saking pasangan. Tegesipun pripun? Aksara legena menika aksara ingkang dereng pikantuk wuwuhan. Tegesipun aksara ingkang dereng owah, isih ajeg durung ditambahi sandangan lan pasangan nggih, isih aksara asli. Tegesipun wau ungelipun Hana Caraka Data Sawala nggih, mboten saged mungel tetembungan ingkang mligi sing ana tegese. Pramila menika dipun wastani aksara legena. Nah, wujudipun mbok menawi sampun sami apal? Sampun? Hana Caraka Data Sawala dumugi nggih, ngo. Sampun sami apal? Sampun. Nggih, salajengipun aksara legena menika gadah pasangan. Pasangan menika napa? Pasangan inggih menika dipun ginakaken minangka panyegek huruf vokal utawi ndamel huruf mati. Aksara Jawa lak setunggal aksara setunggal wanda utawi suku kata nggih. Kajengipun hurufipun mati wonten ing ngajeng ginakaken pasangan wonten tengah-tengah saged. Nggih, lajeng wujudipun pasangan kados mekaten. Sampun sami apal pasangan? Dereng? Oh, menawi aksara legena sampun apal, menawi pasanganipun dereng. Nggih, benjing saged menika napa? Wonten buku. Wah, samake ngajeng diganti tulisan aksara Jawa kabeh. Dados mbikak buku basa Jawa langsung maos aksara Jawa. Nggih, cobi sak menika Pak Guru badhe mundhut pirsa. Menapa nyerat tetembungan aksara Jawa cekap ngginakaken aksara legena utawi carakan kalian pasanganipun? Cukup mboten? Mboten. Bab napa wau aksara Jawa wujudipun setunggal wanda, setunggal suku kata. Lah kalian nulis rada angel supados gampil ngginakaken namanipun sandangan kala wau nggih wangsul malih. Dados sandangan menika menapa? Sandangan inggih menika nggih, sandangan inggih menika pirantine aksara Jawa kangge mbedakaken ungaling wanda ing aksara Jawa supaya unine wanda menika menapa beda
badhe nulis tuku supaya dadi tuku mboten taka. Nah ana cara kula namung dosit toko mboten toko menika ngginakaken sandangan. Nah sandangan wujudipun menapa mawon? Nggih, sandangan kaperang dados 3. Wonten sandangan menapa? Setunggal sandangan swara. Sandangan swara menika wonten suku, paling inggil suku. Kangge damel melengkung. Tuladhanipun nyerat napa? Buku. Dipun suku dipun sukani suku dadi bu, dipun sukani suku dadi ku. Lan ngandhapipun sami nggih siti ngangge wulu, i lajeng ngangge pepet. Contohnya napa tuladhanipun nika? Sepet nggih. Dipun bedakaken nggih antarane kalian ngandhapipun kalian kalian beda. Nah, bedane napa? Bedane yen pepet niku sepet. Nah, ajeng nulis lele mosok lele. Makane pramila salah. Nek nulis lele ngangge taling. Nah, tuladhanipun sanes wonten sate. Lele sate. Lajeng nek ditambahi tarung mburine dadi beda malih suarane. Dadi o mboten napa malih. Dadi o. Contone soto. Nggih. Nah, salajengipun sandangan swara sampun kangge napa wau? Gantos swanten ing aksara legena. Nah, nek wau suarane wis diganti terus sakniki aja badhe nyeseli huruf-huruf wonten ing tengah-tengah aksara. Nika dipun wastani sandangan wianjana. Wianjana kangge nyeseli ing tengah-tengah. Tuladhanipun cakra. Tengah-tengah disuseli R. Dadi caka dadi cakra. Lajeng wonten malih nek menawi dipun tambahi sandangan taling tarung. Nah, kata ditambahi R, tengah dicakra tambahi taling tarung dadi kro kalian tu. Kroto. Nggih, lajeng menika yen burine menika burinipun nggih. Wingkingipun menika kedah ngangge cakra keret jenenge. Utawa ceret. Mboten ceret. Ceret nggih godhog wedang. Nggih. Cakra keret ditulis ungelipun dadi sregep. Wah niki tasih lepat mengke dipun serat ingkang leres. Sregep kados mekaten. Nggih. Sregep. Nggih, nika cakra keret nika tuladhanipun tasih kesingsa lepat. Nggih, lajeng wonten weknyan. Nah, weknyan wonten aksara Jawanipun sampun leres. Setya mboten sepet nggih. Lajeng inggilipun nika setya. Lajeng tonipun dipengkal dadi setya. Dipengkal niku ditambahi y tengahe. Kados nulis kiai. Nah, KI tambah y tengahipun dadi kiai. Nggih, sandangan wianjana sampun sami mangertos wonten pitakenan? Mboten, nggih. Sip, wong kanton ngambali kok wekdal SD kula kinten pun sami winasis sanggipun nyerat. Nah, sakmenika sandangan panyegek wanda. Apa to sandangan panyegek wanda nika? Nah, wonten aksara-aksara mligi ingkang mboten saged dipasangi. Contone ha. Lan menawi badhe damel ha mati pripun ha utawi ha ginakaken weknyan. Nggih, weknyan menika tuladhanipun gajah. Nggih, gajah menika ginakaken weknyan. Lah R nggih mboten saged. Pramila wingking piyambak ngangge layar dadi R. Tuladhanipun pasar. Nggih, lajeng wonten eng. Ang menika tuladhanipun ugi kirang leres menika. Eng menika cecak nggih, mboten weknyan nggih. Cecak. Cecak menika tuladhanipun dipun poso dipun tambahi cecak dadi pasang nggih leres sinten wae Mas sinten ingkang radi swara mboten napa-napa pasang nggih nika namanipun cecak. Lajeng wonten pangkon nika kangge sedaya aksara saged kejaba ingkang sampun wonten 3 wonten nginggil nika mboten sah menawi nika sampun wonten mligi lah ingkang sanesipun ginakaken pangkon biasanipun wonten ing wingking
Nah, nanging mangke wonten tengah-tengah kados pundi kok wonten tengah wonten buku ajar mangke saged kalian dipun sinau. Lajeng wonten tandha wacan. Tandha wacan menika kangge miwiti ukara. Menawanipun adeg-adeg. Nah, menawi badhe nulis ukara ngajengipun tambahi adeg-adeg. Nah, kados mekaten. Ukara menika napa? Ukara apa ukara? Kalimat nggih leres sangat. Utawi wonten basa Indonesia kalimat. Ukara menika kalimat menawi tembung menika kata. Lajeng padha lingsa menika kangge damel koma. Nah, umpami wonten koma wingkingipun ditambahi kados mekaten. Neng mburi dhewe tambahi dados kalih namanipun padha lungsi dadi titik. Lah kok penonton pangkon niki sami kalian koma nggih. Pangkon setunggal menika koma wonten tengah nggih saged dipun ginakaken tambahi setunggal malih dados titik. Nggih, meh sami. Nah, lajeng nggih. Dumugi menika wonten ingkang badhe nyuwun pirsa. Sampun sami mangertos? Sampun. Cobi Pak Guru Ambali. Aksara Legenawa napa? Aksara ingkang dereng? Nggih, dereng wonten wuwuhan leres sangat Mas Rehan. Dereng wonten wuwuhan saking pasangan lan sandangan. Nggih, leres. Dadi saya wujud asline kados sing ditembangke wau naka paya lan sak piturute nggih. Lajeng menawi aksara legena wau aksara ingkang dereng pikantuk wuwuhan. Lah sandangan menika napa? Jejangkeping seratan utawa kangge jangkepi dinggo ngumpliti tulisan aksara Jawa supaya saged mungel. Mungel niku napa? Muni. Nah, iso muni. Kok iso muni pripun sih, Pak? Ampun diuni-unikke nggih. Muni nika saged wonten tegesipun. Wonten pinten wau? Sandangan wonten pinten? 3 leres nggih. Mas sinten? Mas Soleh. Ayo, amin Mas Soleh. Nah, wonten sandangan apa? Suwara. Sandangan napa malih? Wianjana leres angel Pak. Pokoke nek kula kan nulis saged jenenge lali. Sandangan panyegek wanda nggih. Tinggi nulis wonten ing napa wingking. Lajeng wonten tandha wacan kangge nyerat tembung-tembung utawi ukara ingkang mligi wonten tandha titik koma lajeng tandha ukara lan sak piturutipun. Sampun sami mangertos dumugi mriki mboten wonten ingkang bingung? Menawi mboten sak menika ndamel kelompok. Sak kelompok 3 dumugi sekawan gandeng wonten ingkang mboten mlebet nggih, wonten ingkang 3, wonten ingkang sekawan. Nggih, monggo kelompokipun saged dipun damel kelompok setunggal wonten mriki. Ajeng mriki nggih, setunggal. Mriki setunggal. Lajeng kalih mriki. Nggih. Kalih 3 mangke wonten, waduh kabur. 3 wonten mriki, sekawan, gangsal, 6. Kolek mboten. Setunggal kalih 3 sekawan. Oh, gangsal niki. Kolek. Gangsal 6 7 8. Nggih, monggo saged pun padosi kelompokipun piyambak. Yuk, damel kelompok. Monggo sami damel kelompok setunggal kalih 3 sekawan. Oke. Niki dawah tulisanipun. Aduh. Kelompok setunggal kalih 3 sekawan. Nggih. Lajeng Pak Guru sampun kagungan LKPD. Mangke sami nggarap wonten mriki. Pak Guru ugi sampun share wonten grup WA nggih. Cobi dipun bikak. Bab LKPD nipun menika. LKPD ingkang sampun Pak Guru share. Nggih, LKPD nipun pundi nggih? Nggih, wonten menika. Nah, wonten kaca
halaman sedasa. Pertemuan setunggal maos ukara utawi aksara Jawa lajeng dipun analisis sampun ingkang leres pundi mangke digarap wonten word-wall. Nah, lajeng menawi sampun nyerat ukara mawi aksara Jawa saking aksara Latin kajumbuhaken kalian paugeran ditulis padha kalian aturan nggih nika gladhen setunggal mangke digarap riyen wonten mriki. Ya nika sampun wonten lembar kosong mangke diporo-poro saged supados wekdalipun cekap. Nah, sami rembagan wonten kelompok. Lajeng mangke menawi sampun dipun garap wonten word-wall. Nah, ingkang gladhen kalih wonten ngandhapipun, nah sampun wonten seratanipun nggih. Nah, niki tasih tulisan Latin, seratan Latin dipun serat mawi aksara Jawa wonten sekawan nomor. Lajeng menawi sampun mangke dipun andharaken Pak dhateng Pak Guru, Pak, kelompok setunggal sampun. Nah, mangke napa? Nai sampun sedaya kelompokipun dipun para dados kalih mawon. Kelompok setunggal dumugi sekawan ngandharaken wonten ing Google Jamboard, mangke di foto nggih. Nika di foto. Kelompok setunggal nomor setunggal, kelompok kalih nomor kalih, kelompok 3 nomor 3, kelompok sekawan nomor sekawan. Di foto, diupload, lajeng mangke wonten Google Jamboard menawi kelompok setunggal ya berarti slide setunggal, kelompok kalih slide kalih, kelompok 3 slide 3, kelompok sekawan slide sekawan. Terus sing kelompok gangsal 6 7 8 napa suka pamanggih utawi pamrayogi badhe nyuwun pirsa nggih angsal nggih pareng. Nggih dados setengah-setengah kajengipun cekap wekdalipun. Monggo saged dipun wiwiti menika nyuwun tulung di bagi setunggal kelompok setunggal nggih. Mangke dibuka saged menika napa klipipun. Ya, monggo diwiwiti rembagan. Nika ingkang kandel namung ingkang kangge nggarap. Pas nggih. Oh, kirang niki. On monggo. Dibikak saged niki klipipun dipun bikak, dipun para ajengipun nika di napa dibikak klipipun. Nek angel nggih ngangge tutup pulpen, awas kukune mengke. Nah. Sampun? Monggo sami rembagan. Yuk. Niki wonten kathah nggih wingking ling garap wonten mriki saged. Iki wonten tulisane gladhen setunggal kalih. Gladhen setunggal menawi turah saged nggih gladhen kalih. Angsal. Gladhen setunggal kirang nggih mendhet gladhen kalih mboten napa-napa. Diwalik-walik. Yuk. Dipun garap, digarap riyen. Iki kelompok pinten? Setunggal monggo digarap riyen. Nah, ndi mau sing gladhen anuna niki digarap sikik to. Ditulis teng mriki saged. Iki sing difoto niki. Nomor setunggal difoto terus dikake Google Jamboard. Sampun garap Pak ngoten. Yang ini yang ini ditulis terus di-up di sini. Nggih, difoto di-upload. Terus sing liyane saged garap niki saged nyicil niki sing napa? Nyicil sing garap niki. Iki kan napa sing ten word-wall. Sing ten word-wall kan salah. Terus dibenerke dipadasi jawabane sing nang word-wall sing bener. Nggih, yuk. Sampun kelompok kalih. Nah, nika kelompok kalih mangke maju nomor kalih supados cepet mangke saged pundi? Soalnya ndi kok ilang? Oh niki, sing gladhen kalih. Oh niki. Niki kelompok kalih sing penting jelas digarap nggih, diisi ten mriki. Nah, mangke liyane nyusul. Sing penting sing difoto riyen wonten. Terus niki mangke salong garap niki saged mangke buka ten nggen napa? Word-wall gladhen setunggal. Gladhen setunggal wonten word-wall gladhen setunggal nggih. Saged. Sampun? Bingung? Kelompok 3. Kelompok 3 mangke kelompok 3 maju 3. Nah sing digarap sing 3 sik digarap niki riyen. Lajeng mangke dipun foto, diupload wonten Google Jamboard. Google Jamboard itu WA wonten punan. Pun tawa pun latihan to. Lajeng sing nika mangke digarap kantun carry. Nek wis niki rampung niki digarap terus ten word-wall gladhen setunggal digarap. Oke. Yuk kelompok sekawan dibagi sampun. Dipun para-para dibagi. Kelompok sekawan berarti maju nomor maju sing di
uploadan Google Jambet sing nomor sekawan nggih, nomor papat nggih. Soalnya pundi? Ini Pak. Nomor papat. Nah, sing papat niki sing gladen setunggal. Sing gladen kalih. Lho? Napa mboten nonton? Nah, niki lho. Nah, niki berarti sing digarap nomor papat sik to. Papat digarap ten mriki. Sembarang ten mriki saged ditulis nomor sekawan terus difoto mengke rada gede, difoto terus nomor papat tok mawon difoto, diupload ten Google Jambet. Terus mangke ditanggepi kelompok sanese. Lah sing niki mangke digarap saged bar niki kan sing ten napa? Word ya. Dipadosi jawabane sing ning word sing bener. Kelompok 6 pripun? Kelompok 6 mangke nanggepi nggih. Nanggepi kelompok pinten? Setunggal nggih. Kelompok setunggal. Digarap riyen iki angsal ten word iki digoleki jawabane sing bener, terus sing niki sambil nyicil nulis mboten napa-napa. Bagi tugas angsal. Dibenerke sing ten word. Sing ten word sing ten WA awal. Enten WA apa nonton? Nah, dibenerke sing bener sing pundi nonton sekawan to jawabane. Sing salah sing ndi, sing bener sing dipilih. Yuk, pripun kelompok gangsal? Gangsal makin nanggapi kelompok Kalih. pinten berarti? Oh, setunggal nggih. Oh, niki 6 berarti nanggapi kelompok kalih. Iki kelompok setunggal. Nah, kelompok setunggal mangke madosi nek pun diupload lah sakniki kalih garap gladen setunggal riyen. Nggih, digarap terus mangke tinggi garap ten gen word pun bener napa dereng. Ngaten. Niki angsal dicicil niki digarap mboten napa-napa kalih loro-loro. Kalih. Nah, kajenge cepet terus nika saged bagi tugas. Yuk kelompok 8. Pripun? Yang ini sih. Nah, niki digarap dibenerke, ini kan tesih salah. Terus dibenerke, manut contoh sing bener wow, dipadosi digoleki ning word. Di word sing ten WA apa nanti to? Coba dibuka, digarap word ten WA. Terus dipun padosi sing bener sing leres. Nah, lajeng nika sing gladen kalih pundi? Loro. Nah, niki kan wonten sekawan. Mangke digarap keri mboten napa. Digarap terus kalih. Sing penting rampung mengki. Nggih, ngaten. Digarap loro. Nah, lajeng niki kelompok pinten? 7 nanggepi kelompok pinten sing ditanggepi? 3. Oh, 3. Nggih. Niki digarap riyen sing nomor setunggal, gladen setunggal, garap terus mangke ten word dibuka. Word pun to? Ten pundi wae? Ten grup WA. Dibuka grup word dipilih sing bener. Terus sing niki saged dibagi mangke nek gandeng 3 nggih mangke le rampung keri mboten napa. Sing penting iku rampung riyen. Nggih, digoleki sing bener ten word. Yuk sing niku saged ten word langsung asal. Saged. Yuk wekdalipun 3 menit nggih. Napa kalih dosa cekap? Cukup kalih dosa menit? Nggih, digarap riyen sing penting. Buat boleh saged dibuka. Ten buat ditulis nganu nggih. Namanipun kelompok asli. Menawi kelompok setunggal nggih tulis kelompok setunggal. Ampun jenenge anggota kelompok. Namanipun kelompok, jeneng kelompok, mboten jeneng anggota kelompok. Ini yang Niki? Pripun? ditulis di sini juga. Nggih saged mungkin nek rampung ditulis niku. Ning sing penting digarap ten buat boleh sikit. Nek sing niki sing ditulis. Niki nek isih tulisan Latin. Iki ditulis. Sing niki garing bener nggih. Napa niki dicoret-coret angsal langsung digoleki sing salah sing pundi. Sampun? Oh, rampung. Oh, cepet banget. Nek rampung ditulis kabeh mboten napa-napa. Ya. Oh, nggih sing anu apa pundi? Nomor setunggal tuh? Ya oke. Terus nomor loro, telu, papat, asal digarap.
Tapi anu dileti mboten napa-napa. Sini kan mungkin difoto. Napa mungkin fotonya di crop ya, langsung. Di crop saged to? Fotonya di crop. Yuk pripun kelompok kalih? Langsung digarap sip. Nggih. Nggih, menawi tulisanipun lepat, salah. Terus badhe dipun gantos ingkang maju ingkang dipun andharaken nggih ingkang presentasi utaminipun di napa? Dipun gantos wonten ngandhapipun. Kajenge kanca ingkang mangke nanggepi cetha ten Google Jambotipun. Jelas mboten napa? Mboten menika napa? Mboten coret-coretan terus bingung. Wah, iki le maca angil. Kajengipun gampil. Napa nih? Oh sing anu sing ten WA wae. WA-ne dibuka. Sing ten WA kan mun tak share kabeh to. Nggih, menawi PDF-e angel dipencet anu ngangge alamat ingkang wonten grup WA nggih. Nah, niki sik gladen setunggal, gladen siji. Niki gladen nah, gladen kan iki. Terus yang niki nanggepi kelompok liya meniki mangke. Iki sing garap ini nang gladen satu ini kalian kelompok berapa? Oh, kelompok 4 maju nding nggih. Garapnya difoto di uploadan Riki. Gladen kali sing niki. Google Jambot gladen anu gladen loro niki. Oke. Niku difoto. Pun rampung. Pun nomor sekawan nggih. Terus mungkin nek pun rampung terus nembe garap. Ah, sing siji loro telu nggih digarap. Tapi dileti, dikei disukani jarak. Dikirim apa? Mboten sah nomor setunggal mawon sing dikirim, sing ditanggepi kelompok liyane nggih. Sanesé ditumpuk mawon. Ayo. Sampun. Saged diwaca mboten? Cilik banget. Iya. Di niki, zoom. Di zoom. Wih, angel nggih. Ayo. Buat boleh saged. Kelompok pinten? Pitu nanggepi kelompok? Kelompok 6. Oh, 3, nggih. Telu niku 3, nggih. Saged buat boleh saged pun rampung. Wah, sip. Buat boleh pun rampung. Wah, angel. Loading. Ganti HP kelompok sanes. Kamusipun tinggi nggih. Kamus. Kalian ngangge kamus tinggi nerjemahke napa tetembungan wonten ing menika? Tetembungan wonten garapan nipun saged. Nggih. Saged. Kamusipun dipun ginakaken. Monggo, kalih kamusipun dipun ginakaken. Gladen setunggal dipun garap wonten botbol. Gladen kalih ditulis wonten menapa? Wonten LKPD. Lajeng difoto ingkang presentasi ingkang nanggepi nggih mangke. Nek sing gladen setunggal sampun mboten kirim pun. Gladen setunggal sampun. Nggih, cukup digarap wonten botbol. Nggih. Kamusnya tinggi sinambi dipun ginakaken kamusipun. Kamus nggih. Kalih sampun. Oh, kelompok kalih sampun. Nggih, cobi kula cek. Botbol kelompok kalih. Sedap nggih radi loading. Kelompok itu anak siapa? Kelompok kalian ada. Oke, itu boleh nanti.
dari foto. Sampun, Pak. Nah, bingung saged dipun ginakaken kamusipun. Kidal toh biasa nih, kede. Iya. Wah. Pinter gitar berarti. Gitar. Enggak terlalu. Napa bal-balan? Sepak bola. Bal-balan. Mboten. Mboten. Kelompok pitu pun pundi pitu? Pun nggih, sip. Ya lajeng garap nika Kang naik sampun. Gladen kali dirampung nggih. Digarap ten mriki saged mengke ditumpuk mawon. Cukup. Nggih. Sampun toh? Anu napa? Di waos toh? Waca. Ya digarap ya. Dibagi ben anu ben mboten kabeh apa nulis dibagi saged. Ten ngisore iki angsal. Ten mriki angsal. Monggo. Ayo. Gladen kalih. Sampun gladen kalih. Buat boleh angel. Cobi ngangge napa jenenge? HP niki saged mboten ngangge niki wifi sekolah. Ngangge wifi sekolah saged. Lajeng salong nulis niki kajenge cepet. Gladen kalih digarap teman mboten napa-napa. Nggih, digarap yuk dibagi tugas ben waktune cukup rampung. Nggih, sebagian nganu salong niki, salong garap niki buat boleh. Dicoba-coba mulih buat telepon. Buat telepon sampun saged. Buat. Sampun. Sing nika nomor pinten nika? Nggih. Di niki. Niki kan nonton gambar niki. Nah, niki lho. Gen picture niki gambar. Nah, kelompok ketiga kok nggih. Di foto nomor 3 yang sampun digarap. Padosi fotone. Kalih digunakan kamusipun. Ini pun slide setunggal kelompok setunggal dan slide setunggal kalih nggih. Coba tak cek. Iki nomor kalih. Kok nomor kalih kabeh? Nah, kalih kosong malan. Kalau pindah ya. Nah. Pun kalau pindah pun cekap. Nah, slide dipindah-pindah nggih, digeser piye, Mbak? Nomor 3 dosipun wonten slide 3. Nah, nika nembe kalih nah ngaten. Buat walipun nembe setunggal. Dereng mlebet malih. Pun nembe setunggal niku. Alamatipun ampun ngantos lepat nggih, ampun ngantos salah. Ingkang Pak Guru share kantun piyambak, sing Pak Guru share keri dhewe niki. Wonten grup alamat buat walipun. Ini sampun, Pak. Sampun. Kelompok kalih. Cobi wonten pinten soal? Dan sekawan. Dan sekawan. Oh. Buat walipun Oke, malah kelompok itu malah dari mana? Kok kelompok itu tadi? Dan tapi kelompok itu cek nanti. kampus ingkang bau sastra setunggalnya ngangge anu saged. Ngirim. Gantos HP, ganti HP mboten saged.
Dalam? Nggih, diisi. Wonten ngajeng piyambak ditulis nggih kelompokipun. Napa? Foto. Niki digedhekke. Iki slide kan ampun ngatos salah nggih. Iki slide niki lho. Nah, niku slide. Nah, niki slide setunggal berarti kelompok setunggal terus sebelah kiri ini niku. Nah, niki kan wonten. Nggih. Sing gambar digedhekke, di zoom. Nah, sip. Nah, gambar foto. Sip. Terus dicilekke malih. Kok dadi Google? Coba ganti HP. Cek HP sanesipun. Pun cukup. Terus garap sing gladen setunggal. Gladen setunggal terus sing liyane digarap. Nah, empun berarti nek upload cukup niki kelompok pinten to? Sekawan. Cukup pen upload empun. Terus garap sing niki. Buat boleh empun dereng. Digarap sik ten alamat buat boleh. Pun saged dereng. Niki jane iso lho. Niki lho. Kudune saged wis tekan mriki kok. Lho, niki lho. Apa niki? Hanya pilih gambar yang telah di. Oh, niki upload. Cari. Pokoknya dipencet Google. Kelompok setunggal sampun. Sedap. Nah, sip, ini kelompok pinten? 3 ning slide pinten niki? Ah, sip, bener. Slide 3 nggih. Terus yang nomor niki digarap dirampung nggih. Setunggal 3 sekawan. Di siji-siji ben adil. Buat boleh pun toh, rampung. Gangsal menit malih. Gangsal 5 menit malih rampung. Buka kamus. Oke, kalian Pak Guru nyobi menika son mangke kangge menika. Nomor 4 Nomor setunggal sampun? Kelompok setunggal sampun? Nggih, pakai kalau cek malih. Sampun, saged dipun rembak. Cobi menika Pak Guru cek Malih. Menapa asalipun gladen setunggal. Nomor setunggal mana nggih? Ambil kelompok kalih nggih. Alamatipun ampun salah nggih. Ingkang sampun Pak Guru Sir. Ingkang menika ngendhap teng isor dhewe wonten WA. Pun leres pun bener. Kelompok itu Oke, tasnya kelompok kalih nggih, ampun ngantos salah. Yuk. kalih menit malih. Lajeng monggo dipun rebak gladen setunggal, lajeng mangke gladen kalih ingkang sampun kelompokipun napa? Ngacung, angkat tangan, lajeng mangke matur Pak sampun, lajeng mangke kelompok setunggalipun nanggepi. Nggih, sip.
Saged ditambahi tulisan kelompok. Saged dihias nggih. Buat-buatipun saged dihias. Nika wonten ditambahi kelompok tulisan ngeten. Kados mekaten saged. Menawi sampun rampung garapanipun saged dipun hias. Nggih, nek ampun diorek-orek. Nah, mangke riyen nggih. Nah, saged dipun tulis ngeten, kelompok 3 saged. Saged dipun serat kelompok setunggal kalih 3. Sampun, monggo dipun rembak saking menika rumiyin. Buat walipun. Yuk. Gandeng ingkang nanggepi mangke ijol-ijolan kelompok pinten ingkang badhe mangsuli nomor setunggal. Gladhen setunggal kalih mangke dipun kempalaken nggih dipun garapan. Ingkang sampun dipun serat nomor setunggal. Seratan Jawa ingkang leres supados mungel badhe tindak mancing ingkang pundi? Iku sing D, Pak. Ingkang pundi? Sing D. Ingkang D. Nggih. Niki tulisannya napa kok salah? Iku Pak sing teng andhap niku. Wonten ingkang ngandhap napa? Badhe. Nggih, badhe tindak mancing. Nggih. Kuduwe napa kedahipun? Oh, badhe mboten badhe. Nggih, leres. Lajeng ingkang leres pundi? Sing D. D. Badhe tindak mancing. Napa wacane? Kalih ten HP angsal. Nek niku cilik banget ten HP, dibuka HP-ne. A badhe tindak mancing. Cobi ingkang napa? D. Leres sedaya sarujuk. Sarujuk setuju D. Cobi D. Ingkang sampun lepat mboten saged pun leresaken mangke pun biji Pak Guru, mboten napa-napa. Nggih, leres. D wangsulanipun badhe tindak mancing. Kalih dipun semak wonten HP. Seratan Jawa ingkang leres supados mungel gotong royong sareng. Sinten ingkang saged mangsuli? Oh pun Mas Rehan. Sanesipun saking kelompok pinten? Yuk gentosan saking mburi pingking 8. Sing leres pundi jawabane? Kok salah pundi salahe? Coba ingkang saged ngandharaken. Gotong royong sareng. Nggih, leres. Kudune napa? Sareng. Pundi sing sareng sing bener? Oh, mboten enten kotak, Pak. Gotong royong sareng. Gotong royong sareng. Kedahipun apa? A napa B? C, Pak. C? C. C napa cobi? B, Pak. B. Nggih, cobi dipun emot-emot wonten buku ajar sampun wonten. Ro dipun gantos napa? Menika diganti napa? Ayo. Wonten ingkang kesupen. Nggih, digantos po, ce, ret. Dados wangsulane napa? A napa B? Kelompok 8 A napa B? Mboten napa-napa dipun wangsuli. Jumbuh kalian le mangsuli wau. Oh, A salah. Nggih, ingkang B ingkang leres. Nggih, cobi. Nomor setunggal kalian kalih nomor nggih mangke sekarang mboten napa-napa. Nomor 3. Menapa? Seratan Jawa ingkang leres supados mungel sregep sinau murih mul ya. Iki nika wasipun apa kok salah? Diwaca napa? Sragap sinau murih mulya. Ya sing bener sing pundi? A B C D pundi? A sregep sinau murih mulya. Nggih, kelompok kalih ingkang mangsuli A. Leres. Setunggal malih. Nomor sekawan. Seratan Jawa ingkang leres supados mungel piwulang becik kangge tuladha. Piwulang becik kangge tuladha ingkang saged mangsuli kelompok pundi? Iki kok salah ten pundi? Coba diwaca. Piwulang oh nggih bacik kanggo napa?
Tulodo. Nggih, ingkang leres pundi cobi kalih dipun pirsani ten HP, dipun tingali ten HP. Nek cilik banget ning ngarep ning HP. A B C D ingkang leres pundi? Yuk kelompok ingkang dereng mangsuli. C. Nggih, kelompok sekawan mangsuli C cobi. Nggih, leres sangat. Nggih, saking sekawan nomor kelompok pundi ingkang leres sedaya sing bener kabeh? Anggenipun mangsuli. Oh, kelompok kalih sekawan gangsal. Sing salah siji, salah lepat setunggal. Kelompok setunggal, kalih kelompok pitu. Kelompok 8 lepat pinten? Salah setunggal. Lepat kalih, salah kalih. Mumpun ngacung sedaya mboten wonten. Nggih, lajeng sak menika saderengipun menapa kelompok sami nanggepi nggih. Saderengipun kelompok sami nanggepi anggenipun menapa ngandharaken. Nah, menika es breaking malih rumiyin sinten ingkang kulinten kulino TikTokan? Ayo ngaku. Sinten? Rehan. Nggih, pira? Oh, nggih. Rehane wonten kalih nggih. Bingung Pak Guru yan. Yuk Mas Rehan, kalih sinten malih sing sok TikTokan? Mbak Vicky. Sakmenika supados wau napa lak lungguhan mawon keju kalih gerak ngeten niki mangke joget aksara Jawa, senam aksara Jawa. Manut kalian Mas Rehan kalih Mbak Vicky gerakanipun. Bebas yang penting gerak. Ten ngajeng mriki kalih Pak Guru mungkin nderek. Nggih. Sampun samapta saged. Yuk latihan sik gerakane mriki. Nggih, yuk Mas Rehan kalih Mbak Vicky majeng. Maju mriki. Siji-siji. Rehan mriki, Vicky mriki angsal utawa diwalik-walik oleh. Yuk. Biasanya ngeten-ngeten iki to. Ya Pak Guru mungkin soalnya ngene-ngene iki lho, Pak. Yuk, maju yuk. Yuk, mboten napa-napa. Yuk, monggo yuk. Musikipun nate niku mireng suara swantenipun napa? Es krim Campina. Ngeten. Nggih. Asal ngeten-ngeten iki. Obah ngeten angsal. Tadi mriki dane sampel-sampean. Nah, obah-obah angsal. Satu mriki kok main rada jembar. Nah, geser. Sakit nggih? Sakit nggih? Saged bane tekton. Ya sanesipun ngadeg yuk. Radi geser, kajengipun kepenak. Kursine diundurke ten ngisor mejane kancane. Diundurke. Kajenge bae kepenak. Rada di napa jenenge? Rada ngeten, riyen. Setengah lengan lencang kanan, setengah mawon. Setengah nggih. Mangke wiwit gerak wekdal yo nyanyi yo, saderengipun keplok riyen. Yo nyanyi yo langsung gerak. Yo nyanyi yo. Setunggal kalih 3 ping kalih nggih. Yo nyanyi yo. Ayo. Oh, ngeten. Tadi mriki. Ayo sanesipun wonten ingkang derek. Ayo, kalau lemes. Tunggal malih. Yuk, derek yuk. Ayo, Mas. Ayo, masuk terus selesai. Oke, keplok tangan. Matur nuwun, Mas Vicky, Mas Rehan. Kualik.
Mas Rehan kalih Mbak Vicky. Nggih, matur nuwun keplok pamuranin. Ingkang sampun maju. Matur nuwun. Oke, dadi guyu malah to senajan le napa le joget isih rada lemes ngeten-ngeten isin-isin. Biasanya nang ngarep TikTok nek napa nek Pak Guru ngertos mboten pojokan nika lho, do TikTokan istirahat. Semangat kok niki wae kirang semangat. Nggih, lajeng menawi sampun monggo wangsul wonten ing rembagan kelompok setunggal asilipun dipun lebetaken wonten Google Jambot. Kelompok kalih dipun lebetaken wonten Google Jambot. 3 sekawan wonten Google Jambot manut slide-ipun piyambak-piyambak. Kelompok pinten niki? Gangsal 6 7 8 tugasipun suka pamanggih saha suka pamrayogi nanggepi. Kelompok setunggal menawi sampun cekap dipun napa angkat ngacung mawon. Sampun Pak, lajeng cobi mangke Pak Guru bika. Nggih. Saking nomor setunggal ingkang kedah dipun serat mawi aksara Jawa menapa? Ibu badhe dateng pekan. Nggih. Nomor setunggal cobi kelompok setunggal sampun? Sampun difoto? Sampun. Nggih. Radi dangu sekedap nggih. Kedah loading rumiyin. Nggih, kalian dipun semak Google Jambotipun piyambak-piyambak wonten wonten link WA sampun Pak Guru kentun. Nggih, nika kelompok setunggal. Nah, ibu badhe tindak peken. Cobi dipun cek yuk, kalih ngangge HP saged mbikak HP kajengipun ageng ketok gede. Cobi dipun waos kelompok setunggal, lampun leres dereng cek malih. Sampun leres dereng. Sampun? Nah, sampun kelompok pinten wau? Ingkang suka pamanggih saha pamrayogi sinten kelompok gangsal. Nggih, kelompok gangsal mangke saged suka pamanggih pamrayogi utawi menawi wonten ingkang tasih lepat saged dipun leresaken. Cek malih sampun dereng. Sampun naik sampun cobi saking kelompok gangsal. Ya dipadosi sampun leres napa dereng? Dipadosi dipun waos. Dicek dipun leresaken kalian garapanipun piyambak. Kalih garapanipun kelompok gangsal pundi ingkang lepat? Pun leres napa dereng? Pun bener napa dereng? Nomor setunggal ibu badhe tindak peken. Pun senam to wis tambah semangat. Kelompok gangsal dipun waos cobi pun leres napa dereng? Oke, kalian dipun cek wonten HP nika alit cilik, nah saged wonten HP. Gentosan HP nek mboten saged, sing saged pundi? Cobi dirembuk bareng. Saged? Kelompok sanes ugi saged lho. Suka pamrayogi, monggo. Saged mboten diedit. Cobi Pak Guru, ya, set. Nggih, saged punan diedit, monggo dipun padosi. Kalih dipun andharaken dhateng Pak Guru sampun leres napa dereng? Lah kok malah coret-coretan? Nggih. Dipun busak riyen. Yuk dipun leresaken. Sampun leres napa dereng? Pun Pak Guru anu napa? Penat wonten mriki, kajengipun mboten pindah-pindah. Monggo. Pun leres dereng coretanipun? Nah, nggih. Nggih. Pun nika napa? Kelompok gangsal muga dipun andharaken. Pun leres napa dereng kok dibunderi? Kok bundere pindah malih? Ampun dipindah-pindah. Sampun. Pun. Nggih, kelompok gangsal ingkang nanggepi menapa kelompok sanes mangke riyen nggih. Nah, nggih pun. Nggih, menapa?
kok dibunderi kenging napa? Iku mboten enten sandangan mulune, Pak. Oh, mboten wonten sandanganipun wulu. Oh, nggih. Dados napa dipun waca cobi diceca yuk. Oh, abu nggih, abu badhe dateng peken. Nggih, kedahipun ibu badhe dateng peken. Nggih, kelompok sanes sami sarujuk. Sarujuk niku setuju? Nggih, garapanipun? Nggih. Ingkang ngajeng aksara ibu dereng dipun nika nggih, dereng dipun sukani sandangan wulu. Nggih, cobi Pak Guru busak, Pak Guru leresaken rumiyin. Ya, sanesipun mangke rumiyin, Pak Guru riyen. Ingkang leres kados pundi? Nggih, ingkang leres kedah wonten sandangan wulunipun. Nggih, cobi kalian dicek pencak garapanipun kelompok. Mangke Pak Guru cek malih. Nggih, kedahipun wonten pun cekap. Pun sampun le busak. Nggih, lho, kok dibusak malih? Lho, malah kalih. Nggih, pun. Nah, menika kedahipun ibu badhe datang pekan. Nggih, lajeng nomor kalih. Kelompok pinten wau? Kelompok kalih nggih ingkang nyerat. Cobi kalian dipun tingali wonten garapanipun Mbak, cek sampun leres napa dereng? Pun bener napa dereng? Napa pita ukaranipun? Iku oh Carang napa nggih? Carang suka, pusaka keris. Nggih, cobi dipun eja yuk. Kelompok sanes. Nggih, setunggal mawon sing garap. Ayo kelompok pinten yang badhe nanggepi? Oh, 6. Nggih, monggo 6. Nggih, sanesipun mengke riyen. Nggih, lho kok wonten coret-coretan malih. Setunggal malih mawon. Ampun rebutan, sekedap. Pak Guru mawon ingkang busak. Sanesipun mboten sam busak. udah Bim. Pon. Sampun. Yuk. Monggo. Kelompok pinten wau 6 ingkang badhe nanggepi. Carang saka pusaka keris sampun leres dereng? Carang saka Dejaya. Nggih, kenging napa nika? Carang ejaanipun apa? Kelompok 6. Napa? Oh, kirang pepet. Nggih. Kirang pepet. Coba Dejaya. Carang coba dipun gatosaken krusaripun Pak Guru. Dipun eja yuk. Nggih. Carang nggih. Saka nggih. Pusaka karis. Oh nggih, kirang pepet. Nggih, saged dipun leresaken. Dibenerke kayak pepet. Nggih, dicek malih ingkang tasih dereng napa lepat. Ingkang tasih lepat. Keris. Nggih. Pun tambahi keris. Lajeng pepetipun napa cecakipun kirang napa? Kirang dawa. Tambahi nggih. Niki kaya R. Bedanipun layar kalian cecak. Pun ampun ndorek ora. Pun ayo. Ayo gatosaken rumiyin malih. Pun nah nika dipun leresaken. Nggih, tak busak kabeh niki. Wong corek-corekan nggih. Yuk. Ampun. Sinten nika? Ayo sampun. Nggih, pun ampun dibusak. Stop. Nggih, lajeng nomor 3. Nomor 3. Wah, ditambah-tambahi. Dias. Sip. Napa? Dalang ingkang misuwur. Dalang kok gambare napa niki? Dragon Ball. Nggih, cobi ingkang badhe nanggepi kelompok pinten? Kelompok pinten? Oh, 7. Nggih, monggo. Pundi sampun leres napa dereng? Coba deja. Nggih, kirang napa? Sampun leres napa dereng? Kelompok sanes ugi saged dipun biyantu. Sampun leres napa dereng? Dalang ingkang misuwur. Kelompok 7 leres?
Nggih, leres dereng? Sampun leres? Ya, kelompok sana saged biantu. Monggo saged dipun biantu kelompok sanes. Pundi saengkang sampun leres napa wonten ingkang tasih lepat? Dalang ingkang misuwur. Iki Pak, Nggih, napa Mas Rian saged? iku sing boten enten usul Pak. Boten wonten wulu? Bener? Napa? Sing Buri dhewe. Nggih. Oh, nggih, kirang nang suku. suku. Nggih, leres nika damelipun do ugi kedadipun dandosi nggih, kados mekaten do. Dalang ini ditutup. Nah, nek ngeten iki kaya celengkungan mboten ketinggal niki done niki diganti. Diganti ngisore dalang ingkang misu war nek ngeten iki nggih. Nggih, tambahi u. Lajeng wingking piyambak murid dhewe ditutup ngangge titik. Nggih, sampun. Sampun leres. Kantun piyambak keri dhewe kelompok kok pedurek ora. Kelompok sekawan, monggo dipun waos sampun leres dereng. Napa pitakenanipun? Nggih, ana lesung ing desaku. Sinten ingkang badhe nanggepi? Kelompok pinten? Nggih, kelompok 8 monggo. Sampun leres. Ana lesung ing desaku. Pun bener apa dereng? Napa kelompok sana saged ugi nanggepi? Monggo. Kelompok 8 sios nanggepi? Yuk. Pundi? Nggih, monggo. Ingkang pundi? Dalang ingkang misuwur. Pundi? Yuk. Kelompok sanes ugi saged nanggepi? Mboten kedah kelompok 8? Yuk. Sampun? Cobi deja ya. Oh nggih, kelompok gangsal monggo. Iku sing wingking kudune nggih sandangan suku. Oh nggih, dadi wingking nggih. Cobi deja. Oh, nika ho ana. Lo nggih ngangge ngolelet nggih. Mboten lo dipepet ngaten iki nggih. Nah, ning ngangge ngolelet lesung ing desak. Ah, nggih desak nika. Desaku kedahipun nggih suku. Lajeng wingking titik kalih. Nggih. Nggih, sampun. Nah, menika wau ingkang sampun dipun andharaken dening kelompok setunggal kalih 3 sekawan lajeng dipun tanggepi kelompok pinten wau? 6 7 8 gangsal kalian kalih nggih. Aduh kok niki malih. Yen pangapunten. Kajengipun boten ngantuk. Nggih. Menawi sampun. Nah, dumugi menika wonten pitakenan napa mboten? Tasih wonten ingkang bingung? Mboten. Sampun mangertos sedaya. Nggih, menika kala wau dipun garap. Nggih, lajeng menawi sampun monggo dipun medhot dudutanipun, dudutan kesimpulan saking sinau aksara Jawa dinten menika. Sinau aksara Jawa supados napa? Setunggal. Aksara Jawa saged maos aksara, saged nyerat aksara Jawa. Supados menawi dipun betahaken kangge maos napa kados wau plang, website, lajeng napa malih dedunung alamat-alamat ingkang ginakaken aksara Jawa, lajeng tertulisan ing website buku aksara Jawa saged maos utawi mindah wonten Latin utawi walikanipun saged mindah wonten aksara Jawa. Ugi saged nguri-uri sastra kasusastran basa Jawi nggih. Lajeng sakmenika monggo dipun garap postesipun menawi sampun dumugi menika mboten wonten pitakenan monggo dipun garap alamatipun sami kados pretest wau garap balon malih. Setunggal menit cekap nggih. Yuk, dipun wiwiti monggo.
Garap balon malih wau wonten WA. Sing mau balon sing tadi. Nggih, ingkang wau. Oke, setunggal menit kangge nggarap balon. Wong kantun ngambali, kantun baleni kok. Mugi-mugi bijinipun mindak langkung sae. Sampun? Sarang Jawa. Nggih. Pundi? Senes. Sing niki. Ini yang balon, Pak. Balon nggih, ingkang balon. Nah niki. Yuk, ingkang balon nggih. Pak Guru tingali. Hasilipun balon. Nggih. Sampun cekap nggih. Yuk, pun. Sampun paling inggil 328 bijinipun. Lajeng paling andhap pinten nika? 300. Nggih, 300 pinten nika? 329. Nggih, pun sae-sae. Nah, lajeng menawi sampun, nggih, monggo. Refleksi dinten menika. Sinten ingkang sampun mangertos tata panyeratipun aksara legena pasangan saha sandangan? Sinten siswa sampun mangertos tata panyeratipun aksara Jawa? Sampun ngerti carane nulis aksara Jawa? Sampun, nggih. Setunggal kalih 3 sekawan gangsal kathah punan. Kula saged ngandharaken tata paugeran nyerat aksara Jawa. Saged nulis carane napa aturan aksara Jawa? Carane nulis aksara Jawa sampun? Sampun. Saged maos aksara Jawa legena sandangan lan pasangan kanthi leres. Saged maca kanthi leres? Wah, sampun leresaken nggih. Nggih, saperangan sampun. Kula saged nemtokaken seratan aksara Jawa ingkang sampun leres. Kalian dereng kula saged nyerat tuladha panganggenipun sandangan saha pasangan ing aksara legena. Nggih, sampun. Nggih, lajeng bab menapa ingkang tasih angel? Napa ingkang angel bab aksara Jawa? Napa? Carane nulis paugeranipun utawa aturanipun? Ngapalake? Oh, nggih, ngapalake aksara Jawa. Nggih. Nggih, lajeng dinten menika wau ingkang sampun aktif wonten wulangan salebetipun wulangan sinten mawon nggih wau? Wonten saperangan wau Mas Rehan. Nggih, majeng rumiyin mangke nampi medali aktif. Lajeng Mas Aldi. Lajeng sinten malih wau? Mbak Rara. Nggih, lajeng wonten Mas sinten wau? Mbak Vicky. Vika? Vicky. Kalih Mas Rehan setunggalipun. Nggih. Ya tinggi tengah. Ingkang inggil tengah. Aku anak kecil. Nah, Tinggi banget. menapa? Pikantuk medali. Nggih. Nah, nyon keplok pamuran kangge kanca-kancane sampun majeng. Nggih, monggo saged wangsul wonten mejanipun piyambak malih. Nggih, ingkang dereng gantosan pepanggihan ing salajengipun benjing kedah aktif nggih. Aktif malih, lajeng pun indakaken malih. Nah, lajeng menapa? Dinten ngajeng, wonten minggu ngajeng tasih ngrembak bab aksara Jawa, nglajengaken gladen kala wong analisis ukara benjing analisis wonten paragraf utawi pada benjing dipun lajengaken bab menika. Nggih. Lajeng wonten pitakenan dumugi menika.
Penenten. Oke, mboten wonten. Lajeng ingkang premidi kalian pengayaan. Kalau wau kula ningali Pak Guru ningali pritas kalian postes sampun sae namung mangke garapan gladenipun dipun kemalaken. Mangke Pak Guru rekap bijinipun lajeng wonten WA Pak Guru andharaken sinten ingkang remedi, sinten ingkang pengayaan. Mugi-mugi mboten wonten ingkang remedi, mboten wonten ing pengayaan. Ningali asinipun pritas kalian postes wau sampun sami sae. Mugi-mugi sampun sae sedaya. Mekaten cekap monggo Mas Bima ketua kelas dipun mangarsan ndedonga rumiyin. Ing papan palanggah siaga kiya. Ndedonga kawiwitan. Cekap. Atur salam kagem Bapak Guru. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang. Nggih, mangke saged salat lajeng LKP dinipun dipun kempalaken riyin. Salah setunggal nyun tulung Pak Ketua napa sanesipun dipun kempalaken lajeng mangke saged ngasuh.